Ya, awas, kabul awas, kabul pe, awas kabul pe. Oh. Iki soalnya sop super, Pak. Yo, versi ini tim super. Mak jenengan yang masak sop niki, lombae jenengan rajani mboten? Teng mriki mboten? Wong sopok lagu lomba. Jadi salah satu para kancane. Berhubung wacana nyanyi Tanggo Jungo, saiki tak tambah sawit tanpa adus. Mak, masuk. Alah yo. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Bertemu lagi di tim Sobat. Saya Jowo, si Jowo ini beliau sekarang kembali lagi dengan konten Wayahe Masa. Selana masa sewedok. Mana? Alhamdulillah, jargon baru. Jargonnya. Rada blibat, bro. Alhamdulillah bro lagi awake dhewe bakalan masak apa no? Sayur sop. Iya, sop. Wah, ya sayur sop dari Kevin bro ya. Awake dhewe bakalan masak sayur sop bro. Iki biasa dengan konten awake dhewe ning omah kene seperti biasa ya bro ya. Dewe alhamdulillah terima kasih Tuban untuk penonton-penonton sing kono ya secara live antusias banget, mantap sekali. Winginan ya ana sing juga ketringshot ya. Ya mohon maaf banget ya bro ya, soalnya awake dhewe wingan ning kene yo ngenteni renderan juga upload lagi mangkat. Nah, dadi awake dhewe wingi sakjane iki planning kuwi mangkate jam 10. Jadi ini mangkatnya jam 1. Nah, dia pengen mangkatnya jam 10 bro. Kalau kono kok jam 1 pas soalnya ini pamflet tim super kuwi. Awake dhewe yo jam 1 pas. Jadi anu bro ya, ditunggu wae update-ane ning tim super. Aja lali aku sing duwe Instagram, di-follow IG-ne tim super dan IG-ne Caca juga. Wis, wayahe masak kita mu. Nah, oke bro, iki waya awake dhewe seperti biasa menyiapkan bumbunya sop-sopane. Jadi mau ala wae kok awake dhewe pentol karo apa no? Pentol karo sosis diwali lho, berketok bagus e. Kok wayah masak iki diwali, ora kok iso men raine iki diapakno lho jenenge. Wis nek ganteng kudu Nah yo. Jaki saingan. Jadi kesan-kesanmu pertama beno, apa jenenge ning Tuban iki? Kesan-kesanmu. Shooting pertama biasanya Tuban kan terima dulan-dulan tok kan. Ya, aku bersyukur banget ternyata gila tenan Tuban. Antusiasnya keren banget dan yo gak nyangka nek sing teko kaya beruduk tapi yo sing ngesakno sing kecelek wingi lho. Iya. Sing balah, mohon maaf banget soalnya yo memang jadwalnya jam 10 men tapi yo karena kehendak ning omah ono gawean sedikit problem sing belum terselesaikan makanya berangkatnya rodok telat. Tapi bismillahirrahmanirrahim next time bisa di situ lah ya. Bisa lah, kan bakalan ndi ditunggu wae bro. Awake dhewe pengarono tapi Tuban mah bener api Pak yo. Keren. Piye kesan-kesanmu piye? Kui aku lagi pertama kali ning gone nglirip iki pertama kali seumur hidup. Padahal omahku iki ya setiap kali aku mulai Jeneng lewatan. Yo nglewati. Paling dari Sarang Sedan ku sekitar 1,5 jam lah nyampe. Nah, cuman karena belum ada waktu untuk berkunjung di nglirip, ya wes pertama kali tim super ya terima kasih berkat tim super aku iso menikmati wisata Tuban yo. Durung pernah Pangan jam. Awas nek ngomong ngono lho, mau ngomong sik iki. Aku ngomong piye? Terus ngomong piye aku? Nah, dene kan cita-citane memang mlebu tim super. Cita-citane. Teknik sipil kerjane ning tim super lho. Gak gimana tim super iki lurusane. Teknik sipil tak sampingan tok, Bos. Satu kabel lho. Teknik elektro, teknik sipil lho. Teknik sipil tak go sampingan tok. Jelas, sesek kowe mlebu. Caca tuh bisa lo tindo sendok. Ilmuku ra mbok golek. Jelas. Gede langsung kowe to. Lagi piye Cak? Kesan-kesan Tuban wingi. Petok samono wae iki ora nom ora tuwek njaluki foto piye? Ora dulu foto aku lho. Sabar Ora masa sama tuh dhewe. Iya lho, ajare aku gak pernah mikir bagi kowe ada sing jebut aku. Ora pernah mikir ngono sumpah. Delalah kok ora ana tenang. Iya. Iya waktune. Kan yo artisnya Dimas ya kan ngono. Lah kok iso kabeh ora ana. Asline ki pengen njaluk foto kowe Jak, sungkan paling. Sungkan Jak. Mulai. Tapi piye nek kono Tuban piye?
Api le, aku sedikit buyen pen rono le. Udah menit pertama kali, terima kasih tuh. Aku anjane pertama kali le kuwi rono. Pertama kali le. Aku ndene berdoa le, ya Allah, kapan aku ngelirip? Ya Allah. Ternyata tim super ngagendakan le. Lah kayak pengen sok Iso. Next pengen di dia. Iki aku cek tak simpen ning ati ya. Oh iya. Iku krono. Enggak, Krono. iki cara mono kowe duwe niatan pengen jane pengen request karo tim super kowe pengen duwe pandangan wisata ning ndi? Nanti Aku kacaan. Ora. Ini pantai Pandawa. Lebay. Wes aja gumun. Yo amin ya Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga tim super bisa ke OTW sana. Bali. Amin. Ya awake dhewe rene masai biasa. Njero bro ya. Yo lagi iki bro awake dhewe ngedit sing apa ning Tuban iki ya. Sing bar diupload kuwi ning Tuban ya emang bener-bener digawe dimaksimalke. Soalnya konten iki bakalan ono kuwi ya like. Yo insyaallah 2 minggu sekali enggak 1 minggu Ya, sekali. rutin. Wis teman wae tim super muga-muga rezekine lancar ben iso jalan inti-inti. Soalnya kan awake dhewe tidak memungkiri men butuh akomodasi ya Pak. betul. Ono rene awake dhewe yang nglumpuke tinggo kasih kuwi, tinggo jalan-jalan kuwi untuk menghibur awakmu. Iso ngerti ketemu dengan awakmu. Amin. Kalau men yo dadi iki simpel wae, ngesope ndak usah repot-repot, cukup kol, sayurane kol, buncis, wortel, abe apa iki? Iki apa? Tapi iki bener ora no sopo? Bener bismillahirrahmanirrahim jadi nafa iso. Ya tapi nek Iso iki. Tapi ndak mang jane pak ape nganggo telur puyuh. Tapi nggak usah mergo kelamaan godoke engko jek leren ngoceki akhirnya membuang waktu yang cukup banyak dari cukup pakai pentol bakso sosis ngene iki sing sisteme sosis sistem iki bentuke ngene iki ambek ngene iki dan iki tahap selanjutnya iki ape dicuci dikit anune sayurane. Soalnya tim super ki nek masak iki serba dadak. Dadi jam 4 lagi dimulai ya yo tukune sak iku nih. By the way iki ngene men, iki mang beline iki yo mendadak. Iki belanjane mang jam 4:30 ki lagi belanja. Jadi ndak memungkiri nek kadang gawe kontennya ngantek surup nugi. Nek terus sih rasane nek ngisore sing gak surup. Tuku perlengkapan shop ini piro sih? Bahan go shop sing simpel kok ini iki. Oh iki entek 35 seluruh wae. Seluruh ndak 35. 35. Cuman enek sayur shop sing per bijian ki 500. 100. Yo 1000 sampai 2000 lah. Sing isine komplit enek wortel, terus enek kol, enek seledri, enek sawi ngono. mentahane. Iya masuk wis paketan. Khusus shop. Wis paket. Iya biasanya nek wong ngajul shop memang dipaketi ngono ya. Cuman iki rego 35 karena rada akeh bahane, Bro. Enak pendalet bareng. Iki dadi sing kole wis rada bersih mergo ngisore urung, dadi kole tak campur karo pentole mergo engko nyelupe juga bareng, men. Pitike iki njaluk di sop pisan ki ya kayak. Nah, sop iku ben enak sebenarnya nganggo iku ayam ben enek yo gua ambon-ambon sino. Aromane. Bener pengen gawe sing hal baru lho. Sop cumi mau lho. Enek cumine. Enak cumi iya lah. Enak. Enak cumi. Tapi karena kita menggal nek daging ayam apa daging-dagingan kita cukup pakai masako ayam ae. Nah, saka kaldune kuwi sebenarnya sing biasa dibutuhke. Yo, iki benten kene. Iki wortele sing nek mang yo wong diumbah sih. Sing iki lho kacang bungkusnya iki lho, Les. Nah, iki kan rodok kotor, men. Tapi nyucine yo aja keras-keras soalnya engko nek remuk. Jadi gak sido mangan. Iki dadak lho iki lho. Oh gak itu, gak rusuhan, men. Karo diopiok-opiok. Ki jaki gawe apa cak irisi apa cak kowe? Nggo sambel. Jadi seno Anu sop iki juga identik pakai sambal kecap yo. Betul. jadi seno kon cilik-cilik jenenge. Heeh. Iya no. Cilik-cilik mergo apa mberiso kepangan. Nah, kuwi lho. Ben nyeplos-nyeplosi lombok, tapi engko nek kandelen kan akhirnya gak kepangan ngono, men. Yo. Nah, Heeh. yo pani lho enak enan. Wis cukup lah, kok wis dadi iki karek. Iki betul langsung dicempungno lho. Heeh. Ya, Bro. Iki karena banyune wis medhuk lho. Nah, iki pira karepe? Jadi iya, kok iya iki. Itu kok dicempung kono ya. Sing dhisik. Langsung kabeh. Kabeh. Padha beli sayuran. Kecape entek? Yang kok beli dadak lah. Iki by the way banyune kurang, men. Kurang lho. Ndi kurang ini. Ben iki. Deki mosok duduk sak mengene sini bagi. Wah, Yani. Kan kurang kok ambyar. Wis cukup nek iki, men. Nah, Tunggu. wis berubah wi. Wis diubah. Wah, ngono lho. Wah. Senok. Saya carane ben tangan perawedangen. Nah.
Yo jedur-jedur sik sotele kudu ngendi? Kau pakai iki. Bener ya, aku soalnya dingin Tuban, tanganku wedangan bro. Wedangan iki yo iku apa? Ini bahasa apa le? Wedangan ibarat digo ini langsung panas tangannya. Bakar. Lombok. Langsung loh. Masa sop-sopan aku lombok? Apakah sop-sopan Ya jare mek lomboknya mek digo sambel. Sosokan aku lombok le. Iya, lombok. Gue pedes-pedes. Ya wes, kita coba apakah sop-sopan aku lombok. Yo tulis di kolom komentar tapi sak ngertiku mamahku ki nek masak sop-sopan ki lomboke gak tau ning ngene jangane. Iya le. Nek sambel. Iki kan iki ki sop. Yo pasti tapi sik dah. Kita ngenteni medhus sik, ngenteni uyut. Iki ki sayur sop. Dikombinasi ambek sayur itu asem-asem le. Lombok sambel le. Iya, sak rohku yo mamahku nek masak ngono kuwi. Iya. Iki soalnya sop super le. Yo, versi ini tim super. Cuma madone bener. Pas aku sop sams. Kowe ra ndek mang pas nafak ning ngene kono malah. Mael masak sing beda le, masak sing beda kabeh godhong cemplungo jere. Super neng Pak. Nek kudu rawit sepung kene malah sesuk ning gede. Super maruwet malah. Aslinya sing dikek lombok iki asem-asem le. Cuman karena iki pengen beda lah, masuk kayak ada identitas sendiri. Ya der. Super ki identik mulai. Iki Mas aku Silpono. Gak ngenteni apa? Kabeh siji. Lho ki urung emang nek kurang berarti Ini banyune kurang murah le. banyune kurang deh menurutku. Kurang deh pengen. Kurang gak sih? Di sini lagi lho, Bin. Hah? Di sini lagi lho ki. Tambahi lah. Yo tambahi. Tambahi Wes mau ngesop kan aku 7 tahun peman wis. Yo. kok diinget. Ya. Wes cukup. Wes cukup deh. Wes kone nih tambahi kurang. Makanya papat pun bolu. Karo ning gaber. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga dadi aja dhuwur-dhuwur, Mas. Jadi le iki campur seperti Ya muga-muga dadi gak dadi guyon tak lho masalahnya. Jane aku ya masalah masak pinter. Pinter hidup bos. Ora tenan, buku musuh aku masak lho buku minggat tak dari. Lah, ya gua minggat nyatane biar dipani Pak malah mati. Ya Allah. Terus apa nih bumbune? Yang lada. Masa aku ladaku, Bro? kurang le le. Ya yo lah. Gue emang bakar. Ndak muni kecap. Kocok ya yo cak nyek ya. Nyek iki le. Kita wis sambel nih kok. Mati urip men kecap terus Micin ya. Kayak micin. Yalah. Nah. No. Halo. Kakak iki. Ya. Terus. Hop. Wes dem yo. Enak wis aku. Alhamdulillah, lah mati. Masa ora bener. Enak kurang lho. Berapa? Wes. Gas, awas, kabel awas, gulung pe, kabel pe. Gila aku ya Allah. Langsung main. Berhubung wajane nyanyi tanggo jungo, saiki tak tambahi sawi tanpa adus. Mak. Mosok sop nganggo sawi, Mak? Yo lah. Sapa nganggo sawi yo. Mak jenengan nek masak sop niki lomboke jenengan rajani mboten? Nomor iki mboten? Kok wong sapa nganggo lombo. Yo ngene iki yo dadi salah siji parah kancane. Sekolah kok yen Sop yo super ya, Mak. Ngapa, Mak? sop tak gidang. Sapi yo aku lombo diulek terus dikek kecap. Iku sambelnya nggih umume. Iki nganggo Roy Martin. Niki mboten sop, Mak. Niki asem-asem niki. Geden. Gede guys. Oke, bro, saatnya kita makan. Ini no, tuh ngasih dulu, bro ya. Ayo, Iki sini ki apa dijelasno no? Di sini yo ki sosis dia mau sayur-sayuran ndi? Sekone. Lombok jaki di sini. Yo, aku sih wih. yo. Pertama juga kakek. Sayurane Beningnya tuh warnanya abang digoreng sosis. Sosisnya oleh wong iki ya. lah Jadi iya. yo. Jelas bet padu ini. Asine padha iki. Gagak wis. Aku guyon asine. Ono. Kadang sing koyo Allah. Bedino guyon. Iki dhewe iki
Sing aku terang Suwine. Kok sabar nyala masa diri. Wes bunga iki ora mampan seno iki ya. Ayo. Lah iya. Iki doang yang hidup jan. Ah, cidu dhewe lah. Cidu dhewe. Lagi kok Aku akeh kuwae no. akeh wae. Oke, Ve. Ini cocok dadi bakul sop pas ini. Asine iki kosanku sing abang-abang iki lho ben. Ayo asine kudune lho. Yo, Ben sayure gak rupane abang. Oh iya yo. Ayo. Mas Aing saya lo, Mas Aing lesu, Mas Aing. Sing wis susu lho. di khusus Mas Aing biar ke aku penontonnya bertambah semangat dulu Mas Aing. Isinya tak akeh men. Khusus Mas Aing tok iki. Nah, iki ya Mas Aing biar tambah lemu, biar tambah unyu-unyu. Biar sayurnya akeh biar koyo wedhus. Kasih sino. Ya napak lo. Napak wali. Wali ngono ki wali. Jadi napak mangan ini Tirakat le aku le, tirakat le. Ah, Putihan le, putihan le. Oh putihan, arak berarti bro. ya cocok bakul sop deh, Bro. Wali le. Wali akeh. Ayo iki Dimas nih. Aku pakai bongkrean. Pakai wowo. Iya. Wes, isine Oke. wes. Isine wes. Op. Wes, penting Kayak kurang berajang gua aku, Bu. Enggak wes. Darani pilih kasih. Sakjane, aku terima kasih Besok. Sino ya, Bro. Aku kok mau darani kasih. Saus yo, saus kecap. Katanya sembarang yang naik, aku nani kecap lho sini. Sate. Nah, Rafa atuh bani fe kowe fe. Sampe hari tok iki. Dulu sih timbang gosong dulu. kamu apa aku ini? Situ-situ kok. Ya, kok wes, Ben. Ben ae. Ya. Di kelompok men. Ini kayak nek wawane berarti jangan khawatir kalau wajannya gosong. Yuk, kayae hitam makan. Mari terhibi. Yo, saatnya kita makan mulai kau seno. Duduk asik om men. Boleh, bro. Duduk asik. Ayo, pimpin Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Mas Aing kleson gejal Mas Aing. Mas Aing sing ono. Sebenarnya Wis kene tok. Kene enak. Ing, Ayo Mas, jadi Mas sing kleson. pedes sing. Pedes iki. Berarti kakean sambelmu. Ora le sop ale lombok. Selain mae. Bismillahirrahmanirrahim. Kan kecap mangan aku. Oke, Bu. Oke, kan? Pangan. Seger. Iki lho, sing paling elek. Rasane iki amis-amis apa? Asin. Terus bintang lho. Beda. Asinnya pas Pak. Asinnya pas Pak. Asine pas le. Nah bagi aku sih kasinan Kan kecap lagi. Berharap dulu Kecap pakai rasa dono sosis dulu. Ora aku kecap ya bar. ini kan sosis yang Dawa kuwi. Iya, ini sus dawa. Der. Iya, ya gue iki, Pak. enggak. Ini padahal nikmat loh. Kasih. Nah, Bro. Dalam Pedes. Pedes, Mak. Terus Mbak rapat dibukai. Aku ya, seumur-umur ning ngene omah angger dimasakno sop. Ini biasanya jarang tak canda. Paling yo mung cicip-cicip tok lho. Nek sop. Nek sop koyo iki. Cuman aku iki ngrasa cocok banget pergowo. Terus Idine sundel iku Dik Mang. Lomboke didelek kene. Iya, dadi pedesnya dhek fresh kok lombok lho, enak. Lah sedap bergang awajane tak ngguna. Lah iki enak iki mae. Nek gak disuguhi mae gak enak berarti, Mak. Lho, enak lho. Cek utan lho. Apa tuh iki? Duh, iwak iki. Kok iso lho? Untuk iwak kontiuran iki. Brambang. Oh, brambang. Bawang. Utuan. Itu kok iso utan lho. Jadi iki tak masakan iki sedep. Kalau cumi, iya. tak iso. Ini cumi Mbak. Sedep pol. Ger. Aku udah bang ngerasa sana iki kayak mie. Kayak Kayak mie. Iya, kok mie. Tapi ternyata ora. Ya pas bosku gak yo. Dia kayak sop tenan.
Panas apa pedes? Iki kelakuane Nafa. Ya paling pedes. Kelakuane Nafa men ngirisi kol sak cengel-cengele. Ngawur ae. Kaya kok gajah kuwi ngawur. Oh, gajah. Usus kapan? Salah di daging. Wah, apa seger, Bro? Jangkrik ini bukan aku. Enak ya? Genduk. apa enggak? Jadi goreng sih palingan di depan kayak ini. Tapi seger ya. Aku jane mau nggo lombok iki coba-coba lah. Soalnya kan biasanya masa asem-asem nggo lombok ae. Coba-coba kok gak ero. Nyak iki. Wah. Aku ngira aku selama ini soalnya sopi apa? Kayak enak lho. Iya sih kayak hambar lah. Tahu ya, betul ya. Dimangnya yang muni-muni. Iya, aku iya. Kok pada sekolah Podo. bola langsung enak ngono. Aku bukuir nganti saiki jarang sop tenan. Perkara aku gak doyan. Nah, aku Gak aja doyan. ibuku seneng ngesop, mergo adikku seneng. Tapi aku udah jarang nyandak. Mau kurang jenis kentang, Bro. Enak kentangnya. Kentang. Kali kentang. Kali sih. Sama kadang kentang karo apa jenis makaroni sih bener-bener. Iya iya. Makaroni ya. Kira-kira masak sayuran selain sop apa boleh? Jadi kok iki lho. Jangan viewer tempel. komen kisar ya. Jadi ben ana opsi liyane selain sop iki. Selain sop sing kena iso disayur-sayur iki masakan apa? Gandung deh. Dimodifikasi apa? Iya, dimodifikasi apa? Bung ya, Bung. Iya, Bung kadang kan orang ngerti lah. Bung kan ana kepring. Yang pring bro enak. Ya lu teks bro ya wedhe bakalan jupuk langsung kepring. Jadi Masak awake kok dhewe langsung wedhe ya. masak bongkotane pring ora terima bungi tok bongkotane. Ini biasanya dibuka bumbung dimasak. Ya kuwi. Kuwi ya bener-bener koyo panda. Iya man. Kok tadi ini juga gedek. Kok gitu. Ya mungkin cukup semono ya bro konten awet. Terima kasih sampai nonton. Jadi like, komen, lah, subscribe video ini wis seru-seruan saya kita ning omah dan ditunggu awet bakalan masak sing liyane ya bro ya. Oke. Berarti bakal masak luwih enak dan ditunggu mbah kuwi bongkah, mbah kuwi bongkotan tepel ditunggu wae Mas Yojo di like, komen, subscribe. Tim Super pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.